Pripun Mbak Niken? Pripun Mas? Ya ya wis kono. Mbok sing biasa wae penak-penak. Oke. Paling jangi ngring lho. Siap, siap, siap. Kaya nek briefing aku kae lho. Monggo. Iya, iki posisine beda ya. Kan sing bebas. Ya posisi piye? Terus? Pancen tembok kono diajem. Ala kursi tik ngene kok. Lian. Oh, oke okay, memanis ngono. Ono nulungkon kamera ngono lho. Wis gak cemak. Ada blorong engko wis ndrawasi. Aku nek ngene ganas ya. Oh. Oh. Besok ini iki ganas. Walah. Duh. Ganas aku ngene. Dan ini kayak iki tuh wel-wel kayak yang ini iki lho. Selendang biru ngono. Selendang biru. Selendang biru. Selendang biru. Sele. Mikir iki sepoten bae tadi iki ora ke pencet dadamu ngono tadi. Sele. Nah, selendang biru. Nek do iri rasa do teng celkop cah. Matur sembah nuwun. Endi catetanku mau? Matur sembah nuwun. Atur uluk salam kula nuwun wonten ing tlatah. Saya kulane catetane kerja Ngesti Rejo Tanjung Sari Gunung Kidul. Matur sembah nuwun dalu puniki kanthi adicara. Iya menika bersih dusun kerja, bersih dusun gacak satu kalian gacak dua. Matur sembah nuwun. Menika matur panuwun dumateng sedaya para panitia mewah sedaya perangkat ingkang sampun dukung nyengkuyung anggenipun ngaleksanaken nggih menika pun adicara bersih dusun kerja gacak satu kalian kalih. Matur sembah nuwun dumateng Bapak dukung gatak satu njenengan Bapak Edi matur sembah nuwun ugi dumateng Bapak dukung gatak kalih njenengan Bapak Mardi lan matur sembah nuwun dumateng Bapak dukung kerja ingkang minangka ketua panitia njenengan Bapak Eri Sunandar kalian Bapak Wardi matur sembah nuwun kuwi kaki-kaki kodoke iki mbok di tablek lendut ta anggrobo rokok kok wis mbok dinehi kowe kok. Matur nuwun.
Matur sembah nuwun dhumateng Sekretaris Bapak Mariyadi, Bapak Sutantoro, lan Bendahara Bapak Sukrisno, kalian Bapak Tukiran. Matur sembah nuwun. Iki mau kah WA sing mlebu request ning aku ngujiwat wae iki kudu dipinangkane iki. Njaluk panyuwunan kanggo ngenggar-enggarke penggalih untuk ketenangan. Dadi ngrungokke suarane mega iki marai ning ati cres. Iki mau semangat lek ku ngombangi jalu mamang sing nyindani kono. Ora apa-apa kedep terus mak ayo aku nyawang selendang biru. Apa? Gerong aku piye? Gerong aku apa? Nyuwun gunganipun, gungan apa? Sapa kira-kira sing anu? Iki sing ketiban sampur. Ora liya dulurku lenang, kakangku Kimpul. Nyelak ayo Kang. Kudu iso wae aku kuti dolananmu ora. Nyelak ma. Nyelak. Wis ape. Wis ape kuwi wis bener, kuwi wis bener, kuwi wis bener. Garek. Janji ngono wae. Janji ngono wae ora apa-apa. Janji. Ah wis. Selendang biru ngono. Selendang biru. Selendang biru. Selendang biru. Mingke iki sepoten bae tadi iki ora ke pencet dadamu ngono tadi. Nah, selendang biru. Yo tersaken Mas. Alah iso wis arek iso. Selendang biru. Selendang biru. Selendang biru. Among enaki. Among enaki. Wah, wis sare. Ati. Malah plong-plong. Ati. Ati. Wis ta. Nora tekan. Nora tekan. Batin. Batin. Setiamu. Setiamu. Kek dhewe selendang biru. Selendang biru. Wis ora ning Mbah Baut ora sarung. Kaya kungkang keplenyak trek. Liyane mamon, Mas. Heeh. Eh ya matur nuwun Kang Kimpul. Iki potensi lokal iki, potensi daerah iki. Kudu disengkuyung iki sonek festival lakon maju. Makiling lipar kalang aku wis ora nyunggah nek kon festival wis trimo ngene iki wae. Nyuwun gunganipun, nyalipun Ojo Mas Indra iki kowe perlu nata batin ya kowe arep rabi kok. Sapa ren anu iki oh Mas Oki wis ketiban sampur saiki aja. Ayo. Kon ngopo? Sesuk sore aku ranyang lho, aduh. Cepet. Tetep ana janjimu ngono. Tenan iki. Tenan anu ya. Ada tetep ana janjimu selendang biru. Kedep tur
terus ma aku nawak lenang pira apa genti iki. Semplak, semplak genti. Yo ya. Ki ora gelem durhaka kowe. Mantel. Anyelake. Ayo pula. Anyelake. Wah. Apa nek semplak? Janji. Sing elek mung tekone dare. Selendang selendang biru. Lah ya wis terusno dhewe aku iki, Kur. Selendang biru. Among ngenai. Ya ya nek suaramu apik ora usah mlirik aku. Ati. Nek ngono kuwi ngerai. No ora tekan batin setiamu. Ayo siapa iki? Oh iya, Alpan, Alpan, ki sing disenengi semplak iki. Emane kedisian kimpul. Ayo mikir, Mas. Pacare kimpul. Ayo yo, ayo yange kimpul. Selendang. Wah, nek iki apa? Biru. Tak ayo tak ke di gropak ke. Tetep ana janjimu selendang. Ayo iki iki mau ana pamundutan. Apa? Yo tu pamundutan jane wong ora ana nyawer. Panyuwunan kok le. Heeh. Ha iya ning yo engko rada selongko sithik. Iya. Ki mau sing gubuk asmara ana. Oh iya. Rujak jeruk ana. Oh iya. Sapa sing kon jumeneng? Bulia takon jumeneng. Oh iya. Iki ngene. Apa? Gandeng iki wancine gara-gara ki sing sepuh. Iya, pancen nuwun sewu kaya sing sepuh iki sing ditunjukkan suwantene. Oh iya. Nah dan tos sepuh ning suarane wah ngetapi-tapi. Iya, manut. Manut wis Bagong iku sak uni-unine. Sak uni-unine iku. Iya. Monggo Bulia kapureh jumeneng. Nembang rujak jeruk. Monggo jumeneng. Dipen beto mawon kemule mboten masalah. Karang nek kedinginan. Lah iya tak mulane. Bagi orang ngono kuwi nek kualat ngedeteke wong tua, weh ora. Dalang ki kadal karo walang. Dalang ki murbolan Masesa. Iya. Kok jiwang, no. Ayo ngene iki paling ora ya apa ta sing alus-alus kaya grupak sentre. Lungeng gadung. Aja. Nah niki stuwa ya sesuk diteke to, Mas. Walah wis sampean ki sepuh-sepuh justru itu malah. Wis kademen barang lho niki. Wah mboten napa-napa. Sing kademen mboten namung panjenengan kula nggih kademen. Napa nggih? Nggih, niki kanca kula iki kademen nggih. Niki didhawuhi napa? Rujak jeruk. Rujak jeruk. Menyuruhan apa sanga? Iya, Mas. Menyuruh. Oh nggih, wah jeneng ngagli aku. Latihan ngeden. Mas Ipung ampun tiga kucing nggih niki tuwa-tuwa didekke karo Mas Dalem.
sekali. Lah napa kok seneng sing sing tuwa niku napa alesane? Nek tuwa niku pun kakean sebut. Lha nggih. Nek bengi ambune remason. Loh, itu. Heeh. Sing monggo Mas ditinggalipun. Pripun Pak Dewung? Saya kenal menek Dewi Yul niku. Iris. Tunggale amin pers ya ngono kae. Ipung saja ikiran nanti kau. Itu tuan-tuan ni loh. Wah, kau bareng arah putar ni kaya. Kebular ni. Oh, itu kemerutuk ke. Nganti lali niki Mas. Oman biye emotke Pak Dipung. Tan kendet. Tan sahce. Kini mugi dadi ya mugi dadi cempi pripun Pak Ibung kan nulis kepean iya neng layah lambah lambah kuda batu kula jawa lombok Carolina Liper suwe ora suwe bapak netro lewos teko Thank you.
matur nuwun Mas Dan, telepati nyuwun pangapunten. Dak wae sami-sami. Ya nenge mung kaya ngene iki Mas. Lah nggih mboten apa-apa. Pun jenengan pun damel Pak Ipung Salting niku pun sukses. Wah, pancen ya. Andane Pak Ipung ki piyayi demenake. Ha iya mula kuwi. Ngono kuwi kudu dipunjung ingkung gajah. Iya, gajah duduk. Iya. Men ku kemulan mentelet kae. Iya. Ana apa neh, Le? Ana iki mumpung slendro tet. Iya. Oh iya. Mau ana pamundutan Gubeng Asmara. Oh iya. Siapa sing pirangkani? Ben mboten kula angkat tangan nek soal pertembangan. Pun kula tak gambleh mawon. Ngakon mawon. Nek karo Mbak Yuku, Mbak Moko. Oh iya. Mbak Yoga, oh ya. Ben Jumeno. Iya Jumeneng, heeh. Ayo. Kosek iki engko neh le nulis. Awi kepean kaya, heeh kepean. Ha iya. Digawa engko nek treat. Ya ujian, heeh ujian kenaikan. Ya mulane kuwi. Aku wingi ujian sekolah wingi ya nggawa kepean. Ha iya ora apa-apa. Nganti kaya liyane kidul jujur. Ha iya. Curang wi. Heh? Ngajari elek isine. Heeh. Ora apa-apa. Iya ndak boleh. Boleh dong. Yo, sapa-sapa sik iki wis ganti dina lho iki. Nggih ngaturaken wilujeng enjang ugi kagem sedaya warga ingkang masih setia. Oh iya. Ugi ingkang mirsani teng live streaming. Nggih, baik streaming maupun secara langsung wonten ing lokasi mriki mugi tansah pinaring rahayu wilujeng. Kowe opo apa? Jarum. Oh, jarum. Pirang lencer isian. Mbok nggo aku tak. Jarum pentul. Ngapa Mas Ulis pengen? Bagiannya dhewe-dhewe. Apa Dek Mega? Lah niki kan napa, Mas? Yo arep iki mau gandeng ana pamundutan sulap Gubuk Kasmara iki bawan ana komplit ya. Kayang dungkulmu mlocot. Kula anu Pak, susu Pak. Delange mboten sah Pak. Bajikur nikan nggih. Wingga. Nyingkar nyingkur kok mingkar mingkur dadi pangkur. Nyingkar nyingkur. Mingkar mingkur. Ame. Kon jepite aku nyingkar nyingkur. Ayo Mbak Moko. Lingsap yen ke mutan. Ora jane sampean ki asline ki daleme ngendi? Mbak. Kaligoro. Heh? Magelang. Ora sik tambane. Oh. Jambu jeraka. Ngendi kowe? Kono kae. Bingung nang ngendi arahe. Heeh. Kulon Paetan. Wis kono kae. Oh ya wis kono. Paetan. Paetan lho, Mbak. Heeh. Kok berarti kondure rono? Jenengan takok aku, Mas. Lah nek kowe wis kowe wis genah. Jaluk ditakoni. Gue mulai neng sawit. Ora. Ya neng nggon aku. Kowe ulangan apa kowe ora sekolah neng nggon aku. Wong aku nak kudu. Nek do iri rasah do ting clekop cah. Lelampahan. Iki ada tahun 6. Angka.
soalnya aku gumun juang kowe. Ngapa? Ya dasare wong bejo kewahyan ki yang ngono kowe. Ya iya. Lah apa ta wis ora ora mikir apa. Ya mengemane kowe mergo kebanteren. Iya. Tigas bae. Tak kan tresno moko, Mbak. Goh, ngoten iku ya, Pak. Pripun Pak niki? Iki ya ora ngono kowe kok. Lah pripun? Ora apa-apa. Tresno tenan ngono. Lah Mbak? Ya wis sakarep mau. Ngejak geseh jare. Ayo Mas Roni. Mas Roni sinten ta? Wis sak gelemmu. Iya. Sakarepmu. Iya. Ayo. Tresno tulus nadyan nengku bekas moro. Ayo Mas Kimpul ya. Yo. Hey!
Ayo kayak gedruk. Oh iya. Ora apa-apa, tunjuk. Ayo ya. Kowe iki kan jero ora anger ora ketriman ngono. Ora apa-apa. Engko nang kono luwe omber. Ora le maksude le sowan Semar iki lho. Ah iya. Iki sik suwe wektune gara-gara apa ya? Setengah telu wae urung ana. Engko gara-gara tekan jam 3 karang pamundutan saka kene, panyuwunan saka para warga jam 4 lagi bubar ya. Ora ae. Ora dorak bali-bali yo. Ora. Ngandane kok sedhes senengane ngono kuwi. Lah karepku iki. Perbolan waseta. Ha ya iki senane ora kaya ya ning ya rasa geleme dhewe. Ora aku tetep mau aturan lan peranatan. Oh ya. Iki ana pamundutan mau sesideman. Sapa sing minangkani? Iki kon duet lek terus karo Butia. Wah, ya. Iki kudu iki. Ha ya. Lek terus wis ketiban sampur. Ha ya. Ayo disepati ta sing gayung kaya ora gedhang-gedhang lek. Lek iki lho lek. Tenan iki lek aku ora bohong. Ayo buki aku tenan. Mas Wariso ngambil sekedap. Kulo sukani jaket mungkin. Jan. Piye? Ora gandrung. Oh, nggih memanis. Piye rono nulungon kamera ngono lho. Wis gak comak. Ada blorong engko wis ndrawasi. Aku nang ngene ganas ya. Oh. Oh.
ganas. Ganas. Walah. Duh. Ganas aku ngene. Lah ning cek iki tuwel-wel kaya ngene iki lho. Aku sensitif nek. Kademen mergane ya. Monggo. Aku opo? Ayo. Ya sampeyan sing dhisik ngono-ngono lho. Dibawani dandang gula. Garwane garwane pun kakang. Waku. Senek-senek lintang rembulan. Mas. Wis kaya Anggi Sukesno urung nek ngene. Saya rak dipraktekke. Tawangan kae. Siapa Kang Mas? Kewan-kewan kok. Yo aja to Mas. Ayo diajeng. Nyanti Mas. Lelombang ingang segera ngasmoro. Bantu aku kan ngapa kan Mas? Enggal bukaan. Apa nih? Ati nih. Wes suwe ra dicakne kata-katane. Dangu sampun nganggur. Engko nek nyakek kepiye to kan Mas? Amung ampun tinggorke lo kan Mas. Engko nek kebacuten puter. Nggih, ngamung ngagem telu Mas. Oli minyak goreng. Merekipun ayo. Minyak goreng mereke lanang. Bimoli. Terus terus gandrunge iki judule apa, Mas? Bimoli. Kuwi kakangne Bimo. Gandrunge judule Bimoli. Entele nganti yo yo kleng-kleng. Telak durasine entek. Ora iki sesuai ya, Lek. Bar iki iklan. Iki anggar tambah meneh saya lucu iki. Mas De. Ayo dibawani. Arek dadi jare. Eh kepiye dibawani? Lah kepiye? Wiwitane opo kok? Wiwitane. Wah. Penak tenan jebulane. Ah, dheme wis penak. Andere sang peke. Alon wae ya Mas. Iya diajeng. Nek seru-seru gak keseron. Ya. Masalahe mung saka galar ambek gak muni kabeh. Iki nang kene iki. Nang kene iki lek, nang kene iki lek. Juang terhibur juang. Dolopku mung juang sing dolopku. Oh iya diajeng. Ya awi kok. Aduh aku ngelih aku guyu terus aku. Ah. Aku traveling masalah pikiran gue. Pria. Piye to Kang Mas? Kok ndoham dehem wae mbok kewiwiti. Ndak meneng wae, mbayange apa? Aku kira kone. Orang kolek, orang loading. Jajang lagi sebleng. Mas balio saya Mas. Eh, kuing kau ini jatah ini ngoma. Kuih tenanan asli neng kuih soalnya. Esok tahu aja lu. Wah iya bener kok. Tapi aku. Bengi mampir kok ragu ke aku. Eh? Bengi. Wah lah wes. Bagus Kang Olah. Kang Olah budaya. Kalau Pak Moko sangat sayang dengan tabuhnya. Ngapain Pak Moko? Membayangkan sesuatu kan? Selendang. Selendang. Itu
Mas Rendang. Sowan ya Mas. Oh, aku kepengen selendangan kok. Selendangku iki kur cupet. Iya kok dijek. Nek cepet ya kok digunakke sak liyane iku. Ngene wae iki blas. Bayanganmu kok aja kemana-mana ngono lho. Sowan marang. Menyang ya Mas. Menyang. Sowan menyang kutha gedhe. Wah. Talon. Oh kuwi lucu tenan jagelane. Ada yang pe. Semangat ngono lho. Iya diaji. Bentoro terus kayung yun. Ada yang jelas. Selendang. Masa. Eh, lucu nih Mas ya. Bagus. Ada yang nganggu ngono barang. Selendang kuning. Piet Mas. Saking bukir. Terus? Ajeng tembok kul no diajeng. Ala kursi dik ngoneka. Liani wae. Aduh. Mas, tulung pecah no lampu ni Mas. Ben terjadi sesuatu. Nek petengan setara apa Mas? Yo, ono sing tak bareng tak pucuk besok. Pelanggaran. Semua. Ban, menang ban. Ada ki apa? Ban. Ban. Ban kimpil. Oh, ban kimpil. Ora ora kuat aku. Suara kurang bermono. Ing wasis wungkum. Aku ngrong kang Mas. Iya iya. Apa angungkum ngono Mas? Dikom. Iya nek dikom kan iso marake. Apa nek nganggo minyak tanah ya? Ayo, kan kaya karet kalau nek dikom minyak rak gedhe. Kuwi apa Mas? Karet. Oh, karet. Karet pentil. Lah pentil dop. Ayo. Anggung-rung. Anggung-rung marang bendoro. Yo. Ya, cepet kae wae selak durasine entek. Ya ora apa-apa, jare pengen suwe-suwe karo aku. Pun Kakang selak subuhan diajak. Oh, nyang masjid kur sok ngisi kolah kok. As-salatu khairu. Anggung-rung marang bendara. Mati apa we? Ayo. Yo sampean lho. Ayo dagel aku, ayo. Wis kaya busuhin karo bapak lho yo nek. Mesen ngono lho, sing mesen. Banget. Kaya busuhin karo bapak lho yo. Iya. Aja kroyok ora lho. Dia sulis yo pijer ngincangake alis. Terus tresno sesideman. Ora oleh. Oleh joget lek, lek joget sik. Tak ibu lek. Tak ibu lek joget. Lek. Eh, karo nembang joget. Karo tayo, cari tayo. Ayo. Selawe. Ayo. Saya selawe utayo. Oh.
Ancangane, Mas. Sing tenanan. Ancang-ancangmu iki koyo ora. Ngopo ora? Kiper opo-opo ora? Sajae. Yo. Tarik. Masukin. Loe becek. Kendek. Iki sajane entek pi.
sile mau urung tuh unjuk. Urung tak mas? Urung sing kuning mau urung mbak Tombe ta? Oh mulgana kumat. Aku ora kuat ngayahi nek kaya ngene iki. Terlalu ganas. Ganas banget ya mas. Ya gila nih. Urepana ku. Karepmu ah. Asem-asem. Asengger. Ha iya. Iki ora apa-apa nek Pak Ipong ki gelem ngadeg wis sarung. Eh? Nengen timburi son kae apa? Iki sing urung ana jam 3. Ha iya wis santai wae. Ha iya. Gara-gara iki sing suwe ngono malahane. Ha iya. Malah bingung arep ngedeke sapa nek aku. Ha iya. Oh, oh kayak orang tahu. Kudu gelem kae, harus kudu gelem. Lek karsi wes, kimpul wes, Mas Juang wes, Aji urung. Ayo cepat Aji, ayo. No, tak. Ayo milih sapa saiki? Milih. Wah. Profesor. Kula nuwun. Para sederek ini sepuh. Kon kepiye? Ayo nembang ngejak sapa sinden? Sapa iki? Sing urung ngadeg. Eh, Mbak, enggak saras sing kono, Mbak. Saras. Rawani aku nek butar ni. Ora apa-apa main di gudang. Heeh, ayo. Wah, aku dipolesi damar meneh. Ora usah nunggahke mbokku tak polo ngono. Lah ngono kok wedi ku ya. Kur ngono kok wedi. Eh, ndak aku ki diopahi damar mung ki dibayari nyayang. Ya jujur utama. Piye, Mas? Dambuh. Iki ngopo nek kene kok ngopo? Lah ora adem, Bang. Ora adem. Wis manut ta ya. Wis manut. Pripun iki, Mas Jalan? Arep nembang ngopo sampean kersane sragen-sragenan ngono. Sing nganggo apa? Keduan Mas sragen. Wah, wis ora apa-apa. Lah ngendi sik cerak? Klaten nang ora. Ora ono lagu kok klaten. Oh kowe diwol ngulung kidul malah cerak. Golek ya apa? Jaluk lirik e cah. Lirik cakepan. Heeh, cakepan. Diwol ngulung kidul. Diwol mbok gaplek sak sae. Diwol, diwol. Lah kowe iki wong Gunung Kidul lho to, Ci. Gunung Kidul, Pak. Lah kok ra? Lah dilaire tok. Katenmu lah endi? Mas ngobrol, Bro. Enak paketane ra gitu aku kok kene ra ning. Eh, bojomu ndelok lho iki. Sarono Mas Jabrik. Sarono.
kan ora? Wes. He? Lek maca kepiye? Ora iso maca. Ayo. Monggo Mas Ayu. Apa? Aku mau Mas. Lah wong, ayo dipun gunung kidul iki saka saron. Ayo Mas Juang. Asik. Ayo rancuk. Tak pikir Mas kowe wis lali. Ah tidak. Apa watu kapur babakan seni aja maido akeh sing kondang akeh sing misuwur Thank you.
Iya, monggo. Monggo. Iya, kok aneh-aneh kaya ngene. Ayo Mas Pintu. Mas Pintu wis tahu ngadeg. Iki sing urung tahu iki semplok. Karo Mas Oki urung tahu iki. Itu gelem iki. Lah, ora. Kok ora tuduhi. Sapa sak kepengenmu tak tuduhi Sastra Canroko. Sastra Dahana korek. Tokae ya, wis ora. Ayo kudu gelem sepati. Heeh. Aku bae-bae. Alah wis ya semplok sesuk. Ayo. Ayo Pul, sepati Pul. Tak obat. Sepan putra. Putra, ada obatnya. Obatnya nonton kita semua. Dan sakit kepala tong putra. Datang kapan saja putra. Ada obatnya. Obatnya nonton kita semua. Menprok tidak cemek dan tidak lengket. Sugeng enjing sanipun. Sugeng enjing. Dua mriku nggih. Heeh, mriku. Nek niku kan napa? Eh? Ora sapa-sapa lho kula iki. Wah, yo ngecak sapa ya. Ki. Mbak Nikan ki. Mbak Nikan ki. Krik-krik lho masih ngotenan. Halo sing marahi lucu ki sing sepaneng ngono kuwi. Ngecak sapa? Ayo kayak briefing. Balet. Sapa ya? Sapa lek karepmu? Sapa ora? Oh iya, iki karo Mbak Yoko Semen. Ya. Ayo. Wah, bar oleh sawer 3 lembar $1,000 wali-aline anyar. Iya. Ayo. Ayo, dadaknya kalau botol barang. Ya seperti to. Oh ya, seperti Pul. Ayo, ayo Lek. Terlalu perindapan. Alah. Sopo njaluk ibu ibu. Pripun Mbak niki kan? Pripun Mas? Nah ya wis kono. Mbok sing biasa wae penak-penak. Oke. Ayo nggring lho. Siap, siap, siap. Kaya nek briefing aku kae lho. Songgo. Iya, iki posisine beda ya. Kan sing bebas. Njaluk posisi piye? Ini kok dikat ya, orang ditampilke ya. Lah apa? Orang-orang nenek Mbak Yu ndelok. Aja dah. Oke, mulai. Nek diaman. Masa wiyaga rek tundung kabeh. Ora ya meng panggung kan ya iso mbetakke. Ini kan hanya acting. Iya, iya, iya. Apa-apa. Nampak ini Mas Jalang? Heh? Nampak apa? Ada nembang apa sih ngalus? Nembang apa lagu ini? Lah bisa mau apa? Bisa apa orang? Saya nganggu bawa. Saya nganggu bawa main ngetes mentale Mas Oki. Bawa, nganggu bawa? Hmm. Bisa mau apa? Seri Guning. Wah itu. Tapi iya ngadek tok rasa ngopo-ngopo ki. Wih. Rantek puno. Nek tak ora iso nyanyi lho. Prantek puno. Iya iya. Nggih, Mas Oki nyuwun rondo komplit. Oh iya. Nang iki yo fals-fals nggih teman-teman. Rondo komplit iki sing ndas mundi. Ndak mundi. Ayo, Pak.
Lagu lainnya, lagu lainnya. Esok-esok ora entuk. Ora entuk. Sing alus Sri Huning kuwi. Bawani. Ora lah ora kan ana cakepan. Bapak pucet to. Pucet banget wis. Lah wis bar bertonya ngatuk tok ora nyong apa-apa. Turun mental dek. Apa? Ya, kopi rek. Kandhani Sri Huning di band dipandu karo master. Lali janjine. Oh ya lali janjine. Lali janjine. Nganggo bawa, nganggo bawa. Bawa. Bawa isane apa? Panggur-panggur. Oh ya, ah iki. Iki guru e. Tunggu pembalasan kuang. Tak casting rebab kok sesuk. Delok ae sesuk tanggal 7 wae. Ngrebab. Eh, aja ngrebab kegampangan gender. Oh iya. Yo pen ngendang wae ngendang, kuwi utama soalnya. Juwange apa-apa iso ya. Iso sing ora iso maksude. Oh, jek iso ngedol nek. Iso kuwi sing urung iso mbalek ke seberaan. Ayo. Mingkar mingkuring ngukara. Hakarono. Karenan marti siwi. Kepiye? Gemeter apa kemecer? Kok iki wedi nek kleru. Kleru kepiye? Aku nek di margi nak ya di protes wong akeh. Margi siwi lah kepiye? Margi siwi lah to. Kleru margi siwi di protes wong akeh lho. Oh iya nak ngopo. Sae suarane sampean sae ngantek penontone do kondur. Ya. Apa ya? Lampu. Sinawong resmining kidung sinopo. Sinopo. Sing ae apik le. Engko ndeletek. Sinukarto. Mereka tarto pakar tining ngelmu luhung. Iki cengkok Bali guys. Cengkok Lea. Kang tumrap neng. Kang tumrap neng tanah Jawa. Agama ageming aji. Aji kurir. Apa dis? Aji. Pun, monggo Mbak Niken. Meneke kanggo joget ora marem aku. Aku sing nembang lan sing joget. Heeh, kaya lek terus mang. Wis manut aku bengi iki lah manut. Duet ora apa-apa duet. Oh ya, duet ya. Duet. Ayo Mas. Donge nggawa sendok akeh kae kuwi mau. Penari ular. Lo tanggal itu ajeng jengges penyaron. Oh iya, ha. Tak dukung jengges ae wae. Gas lagi, guys. Yo! Yo! Yeah.
Gak punya gaya. Jan-jan nih kau ini. Anu noleh aku tuh mati lah, mati karena mendengarmu. Yo, coba berwirang ya, boy. Orang yang mengusir batas gudang nanti. Yo yo yo, paham ya. Neng bubar lo penonton langsung kan? Lah ya. Songko api elehmu nembang. Oh yo, masih 3,000. Oh aman. Lanjut kak. Sorry ya. Dik. Oh iya. Monggo, Dik. Apa Dik Masulis? Gojek, Pak. Oh, sorry. Jan-jan nih kowe ning. Iki gue sanggung, gue tang-tang, gue kok gue aja nesu, kayak mau menggojek, ngono. Wah, oh iya. Ah.
Engko sik. Mas Nanang sesok bengi. Oh iya. Wis ketiban sampur iki. Ha iya. Aji bakon nari grandong gambyong. Gudril ha iya. Ayo, ayo sowan bapak kae. Kayake dibutuhke karo sing dungkel. Karo anu wah, ya kowe mau bae nek ngono ne. Kuat tobat, mana ono kok. Ning ngendi? Tunjong tatebang Thank you.